Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng papanggihan malih kanggo Esther wonten pasinaon basa Jawi. Nah, dino iki sesarangan sinau bab kesenian tradisional ing Jawa Tengah. Serti durung, yen Jawa Tengah kuwi wakih kesenian tradisional. Nah, yen durung ngerti, monggo sesarangan mlaku-mlaku ningali kesenian tradisional ing tlatah Jawa Tengah. Indonesia kedadean saka 34 provinsi sing ngemot bab kabudayan lan adat. Salah sijine yaiku Provinsi Jawa Tengah. Jawa Tengah mapan ing tlatah Jawa sing duweni akeh daerah. Jawa Tengah uga ngemot bab kabudayan sing dadi jati dirine bangsa. Menggo dhisik sabar. Sadurunge muter-muter ningali kesenian daerah, apa kuwi sing disebut kesenian? Miturut Bapak Kuncoroningrat, kesenian yaiku kompleks saka akeh gagasan, ide, lan norma. Kompleks sing dimaksud yaiku kompleks aktivitas sing dilakoni manungsa. Biasane awujud ciptaan saka manungsa kuwi. Nah, yen wis ngerti apa kuwi kesenian, monggo ningali apa wae kesenian sing ana ing Jawa Tengah. Mlaku-mlaku nyang Provinsi Jawa Tengah mesti ketemu akeh kesenian. Salah sijine yaiku kesenian wayang. Wayang dadi salah sijine ikonik sing kondang lan duwe pengaruh gedhe kanggo kauripan masyarakat Jawa. Wayang kedadean saka rong tembung, wot utawa yang lan entuk ater-ater wo. Tegese roh sing bisa gawe bejo cilakane manungsa. Wayang kuwi bisa disebut kegambaran watak lan jenising manungsa. Wayang kuwi awujud pengejawantahan pribadine manungsa. Pagelaran wayang biasane nganggo boneka kaya iki kang umume katon endah ing wewayangane. Ana ing pagelaran wayang biasane nganggo lampu. Lampu kuwi disebut blencong. Lampu kuwi nggambarake padhanging lelakune uripe manungsa. Wayang mau dilakoke dening dalang kanthi iringan gamelan. Nah, apa wae ancase wayang? Ancase wayang ana 3. Kaping 1 yaiku kanggo menehi pitutur luhur. Sing keloro kanggo sarana pendidikan. Sing ketelu kanggo hiburan masyarakat Indonesia. Ing jaman globalisasi iki, wayang isih ngrembaka
amarga wayang wis rumasuk ing jiwane masyarakat. Nah, liyane wayang, Provinsi Jawa Tengah uga duweni kesenian tradisional, yaiku ketoprak. Ketoprak kuwi drama tradisional sing dilakoni dening grup kesenian lan digelar ing panggung. Lakon cerita ing ketoprak yaiku cerita sejarah, cerita panji, dongeng, lan sapanunggalane. Ketoprak jaman biyen mung kanggo srana hiburan wae. Mung kanggo hiburan saka penate kagiatan padintenan. Nah, wiwit abad 19, ketoprak mau munggah ing panggung dipentaske. Terus wiwit ngrembaka taun 1924. Ketoprak pertama kuwi dipentaske dening Ketoprak Weksatama sing dipandhegani dening Ki Wisangkara. Ceritane isih prasaja utawa isih sederhana, yaiku cerita warsa-warsi, Kendana Kendini, Darma Darmi, panunggalane. Ketoprak kawiwitan saka ketoprak lesung. Ketoprak mau diiringi karo lesung, kendang, lan sapanunggalane. Isi cerita yaiku nyeritakake kahanan ing Pademangan. Ing cerita iki para Demang nyeritakake masalah merantasi Ama kang isih ngrembaka ing desa iku, utawa cerita-cerita kaya dene Pak Tani lan Mbok Tani ngolah sawah dhewe. Saka kuwi busana sing digunakake ya sederhana kaya adat saben dinane wae. Nut lakune jaman, pagelaran ketoprak sangsaya ngrembaka. Dadi ketoprak gamelan. Ceritane cerita babat ngenani kerajaan-kerajaan ing Jawa. Kanggo mentase ketoprak mbutuhake wong akeh 34 pemain. Penabuh gamelan, waranggana, lan dalang. Utawa sutradara. Suwene pagelaran ana ing ketoprak gamelan mau nganti 7 nganti 8 jam. Ing kene para pemain migunakaké naskah kang digawe dalang utawa sutradara. Naskah iki diarani adegan. Wayang lan ketoprak mung sacuwil kesenian tradisional sing ana ing Jawa Tengah. Monggo sesarengan nguri-nguri kabudayan Jawa. Karya seni tanpa penonton berarti karya seni sing lopro. Nah, dewe para muda kudu bisa nggerakake utawa nggayengke kesenian tradisional Jawa supaya ora luntur kepangan jaman. Tekan kene dhisik mlaku-mlakune kanggo ningali kesenian tradisional Jawa Tengah. Ketemu maneh ing video
Sing